Aja kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basyariyahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas. Buat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Bakdo dijawab naam, Nabi takbir lagi Allahu Akbar, terus nambahi dua rakaat. Terus selesai. Lalu wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Dadi tapi ya aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi dua rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dialek. Terus kedua, peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia, bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi ojo tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk mana nih ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasoro Najron dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya, Nabi ya, ketok Nabi ini. "Ya Rasulullah, ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana?" Jawab Nabi, "Ya senteni ae nang Madinah, nak diserang ya dilawan, nak ora ya wis. Mati ya Allah." Nabi nganggap mati kan biasa, mati ra Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas, sing ya rada cara ora sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. "Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi?" Ya harus kurang ajar. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ono hikmah. "Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun? Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu?" Jadi Nabi cek tentang maksud piye, jadi Nabi. "Ya kalau itu wahyu ya sami'na wa ata'na, tidak akan mengurangi dan tidak akan menambahi karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul." Jadi Nabi, "Gak, itu pendapatku." Lah ini hadis kayak, "Ndak, ini pendapatku," jadi Nabi. "Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa nopo diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi." Dari Nabi, "Al qaulu qauluk." Ini pendapat sing bener. Akhirnya disepakati dipapak di Khandaq, teng pundi? Teng Khandaq. Setelah di Khandaq gak rasional juga, tetap kalah kan. Terus dari Nabi, "Aku iku nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter kowe." Akhirnya Salman Al Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. "Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel nopo? Khandaq. Kira-kira napa jurang ini kuda terbaik ora iso nopo? Menculot." Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga, peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten, ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. "Ya Rasulullah, ini pendapat pribadi apa wahyu?" "Gak, ini pendapatku." Nah, Nabi jujur antara ini wahyu, saya kan mboten. Kiai ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saya jarang mau ikhlas, gak salami template gremeng. Ya, lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak, jujur, apa? Pendapat pribadi. Ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi lali terus, nggak perlu, karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. "Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna." Kula baleni malih nggih. "Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li asunna." Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Mulane nak sering lali, alhamdulillah. Sanggep ae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanyala yang sak donya ya tahu lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cah iku diwelasi Pangeran. Oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi sanuqri'uka fala tansa. Iki jek ana napa illa masyaallah. Jek ana istisna illa masyaallah. Walhasil Nabi itu, saya ini tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes, akhirnya nggak dianggap omongan sing batal napa sholat. Paham gitu? Terus Nabi nggih nate sholat wonten dugi imaman, pun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang, tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, sholat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa, Nabi ora sok suci, oh, kowe ono isin. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya, sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini nopo? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalitsatal ukhra. Mestinya terusannya ayat kan alakumudz dzakaru walahul untsa tilka idzan qismatun dhiza. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. Wa manat, wa Lata, Uzza napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa seruwing-seruwing krungu, pokoknya ana ayat tilkal gharaniqul ula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Wo iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sampean Lata Uzza iso nyafaati. Lah, akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu. Sebut ya anu annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa terus sing sujude pas itu surat Najm nih. Wan najmi idza wa ma dhalla sahibu wa ma huwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu syadidul sing guri-guri napa kae biasa afaro seperti afara'aita atau kalau a'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa alla taziru waziratu wisra ukhra. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah, ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu, Nabi ya aneh. Wong-wong Islam ya krasa aneh. Lho, wong kafir kok melok salat? Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir, tumben Muhammad apikan. Lah piye? Gelem ngelem Pangeranku. Biasanya tukang misoi, iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. Syatmul alihah maknane misoi. Kulo ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok elus piye maknane syatmul alihah ku misoi. Nabi yo misoi. Wong lafate syatmun kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya, ternyata ada bacaan tilkal gharaniqul ula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah, terus Jibril teko, "Ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima." Nah, itu mau terus Allah Ta'ala fayansakhu ma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus tsumma yuhkimu napa ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra, terus alakumudz dzakaru walahul untsa tilka idzan qismatun dhiza. Lah, niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi. Ya, mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttaba'ah. Ya saiki wong nak seneng kiai, seneng wali, karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarij, nak ngoten dadi napa? Khawarij. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak napa? Wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basyariyahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku ora lali, tapi diparingi lali ben dadi napa? Sunnah. Umpama Nabi ora tau lali, repot sampean. Mengaji Nabi nate sholat maghrib juga pinten rokaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan, nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ono syariat sujud nopo? Sujud nopo? Sahwi. Pemenang peristiwa haji. Wah, niku ruwete ra karuan, nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah, niku padahal Nabi hanya حج حجة واحدة. Kalau baleni malih, Nabi itu حج حجة واحدة. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada tiga kefiah haji? Jadi ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi حج حجة واحدة. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak, Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita-kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu, napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad jenengan?" "Ya aku eling ya." "Lah kok boten tamattu kados kula?" "Wis, lakoni ae, aku ora aja. Aku beda mbek kowe." Berkali-kali haji wis poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. "Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol." لست كهيئتكم, mau ora koyok kowe, jare بت يطعمني ربي ويسقيني. Aku ora koyok kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan Pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali tak khususiyah, lali tak khususiyah, repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat di lali, di khususiyah. Ya wes, akhirnya mulane omong kosong. Wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama. Sing ngajine akeh, sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek kiai gede. Kula mbek kiai gede tetep kalah, kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwajo. Wis kuwajo. Kita-kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora. Karena dia populer nasional, iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Ya kowe kudu rido, iku kok dari Pangeran. Kula nggih biasa mawon. Tapi tetap tak wancam, ning akhirat tak lawan ya. Mergo ning akhirat jelas populer kula. Kula yakin, anu yakin, hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat, tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita-kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak ketrucut amdan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa نسيان رسول الله, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka ndak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada madhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada madhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Rak roh aku tak dudono ta'bir ini di kitab Mahalli. Imam Syafi'i fatwa di Kaul Jadid, nak waktu maghrib itu wong wudu sholat limang rakaat waktu maghrib entek, itu justru Kaul Jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib iku nganti ilange mego abang. Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan وليس للجديد حديث صحيح. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadisnya. Tenang aja, padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah, fatwane Gus Baha batal demi hukum, enggak apa-apa. Kayak kasus P3, kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Baha apal 13 juz, aku 31 misalnya, apa lah. Ya enggak apa-apa, omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak, misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Sama karena ngaji Taqrib, Pak, bingung. هذا ما صححه النووي في الروضة. Tapi ما صححه في التحقيق beda. Wong sitok ning kitab Raudhah A, ning kitab Tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Mbah Nawawi pas jadzab piye, wong sitok ngarang A, bar iku muni B. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak, memang itu ya sudah begitu sunah Pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, "Ya Rasulullah, ini wahyu apa ndak?" Makanya masyhur hadis, akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia. Ketika Nabi, "Kalau saya ngomong dunia itu أنتم أعلم بأمور دنياكم. Kowe lebih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke, nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon, pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan. Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan. Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pemenang urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi kan tiga, po. Sampai tak cerita ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Medina. Mergo mancen mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gak, Pak. "Jong, kowe ketoke kok guyang-guyu, raimu kok rada abang, kena apa-apa kowe di peristiwa?" "Wah, kula pun payu rabi." Nabi ku kok iso, maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu itu pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi itu kayak kudu roh. Dadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh, wong sunahe ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi, Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok mbok dukon perang tanding. Bangkune sahabate biyen to kabeh, tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten, Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaybar. Perang Khaybar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. "Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago entokno, jagoku tak takon." Jadi Nabi ya iya jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang kowe ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho, mboten, sampean ben roh, makanya bener Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu, Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar sing mau maju, ya Umar sing terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, "Jangan, jangan kamu, Umar." Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, "أين علي?" "Ali di mana?" "Teng kemah, ya Rasulullah, tidak ikut perang."